Ini ada Witok Pelanang. Nyidam-jam lah ya dia toh Kang. Ora ning omah Kang, jambu alas. Tak ganti jeneng. Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Pamitmu ning pasar arep tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Sri, apa kowe lali janjine sehidup semati? Aku ora nyono kowe pamit lunga lara atiku lara. Spesial nggo Mas Rio sik minggat. Ndang bali yo Sri, ndang bali yo. Aku lara mikir kowe ana ning ngendi. Ndang bali yo Sri, ndang bali yo. Tega temen kowe minggat ninggalke aku. Yen pancen Sri kowe eling aku ndang bali yo. Aku kangen setengah mati. Kak Aji, thank you. Malah Sri golek istri. Ya ampun, lakon apa ini? Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jarimu ning pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Thank you Kakak. Sri, apa kowe lali janjine sehidup semati? Aku ora nyono kowe pamit lunga lara atiku lara. Ndang bali yo Sri, ndang bali yo. Aku lara mikir kowe ana ning ngendi. Ndang bali yo Sri, ndang bali yo. Tega temen kowe minggat ninggalke aku. Yen pancen Sri kowe eling aku ndang bali
setengah mati. Ndang baliyo aku kangen setengah mati. Mbak Lian begadang ya iya Mas. Srine dikondol codot Mbak. Wis akeh temen ya ampun Sri. Bagaimana perasaanmu Sri? Katanya kamu digondol codot. Sri mulai dulu. Ya Allah jangan dibully Sri. Tolong ya saudara-saudara, ojo dibully sing jenenge Sri iki lho. Wonge ganteng biasane sing jenenge Sri iki. Dalu Kak. Wong Srine lanang kok Kak. Mosok digontor garangan. Tante halo. Kak MBI lama enggak muncul, ya lah ra muncul wong aku ya ora like kok ya Kak. Srine nggon iki lho gondor. Mesake nek kuwi Sri wedok mesti. Rindu Kak sama. Aku asline isin nek nge-live. Seru ya. Srine cerai. Cak mana ini Mas? Ini kok topiknya kok ket mau Sri karo Srine iki sik minggat karo ninggal ke katresnan lho. Kok kaya curhat to jane Sri iki sapa? Meresahkan. Tapi kok pangling to Mbak Mus, pangling ngono apa? Aku lemu mesti to. Buat di salting loh ya, tapi